memanise merati pun saben bengi nyinden kok ya iso meteng nggih saged to Pak ya iya ya hopon sak wayah-wayah hah mboten sak wayah-wayah iso ya wis ben gandas luas wira gane rino wengi mongatra montang manting tanjena neno kang masih rodoh wong bagus wis ngerti lanang wedoke urung kuwi no dereng ketok lho jare wis 6 sasi nggih ndelik Pak dereng ketoke wah di USG sampun oh ya wis di USG nang dokter nggih dokter lho nek sing cetha ki nang KUD KUD wis KUD ora ya dokter kuwi ora ya ketokno nggih lanang wedok disyukuri nggih Pak anugerah sing kuwasa Tuna wedok dadi sinden. Iya, sinden sing laris. Amin. Nek lanang dadi seniman. Nggih, amin. Dalang aja. Lah napa? Pikirane wong werna-werna. Lah kok warna-warna pripun? Ah nek muni dadi dalang terus dalani anakku. Ah senengane. Gosip ki tekan ngendi-endi e. Iya. Padhake ora. Nggih mboten, Pak. Aja. Wis karo bojomu wae malah. Dadi napa tukang arit? Oh iki yo ngece. Lah nggih bojo kula tukang arit to. Ya ora apa-apa kok ya sing penting halal. Nyatane yo wedhuse akeh, sapine akeh kok. Nggih amin. Iya, sugih wong desa harus sugih wong kutha. Ora ketok nek sugih wong kutha, nek wong sugih wong desa ora ketok. Iya. Wong kutha pamer mobil ning ngarepe wong desa sapine 40 modar kowe. Iya. Ayo, terus gampang teman ambeh beda ya
swara gamelan dadi cethu ya mak ha iya ning ruangan neno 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 ya wis diaturake ya karo ibu hamil Mbak Orisa Widyasari ya